sarta runtut mimbuwe rasaki ramatan ana cecer nama tanana cecer rasra rasa dutat nalokerte natayakte okerte natayakte saya manunggal jiwarata
Mojopahit kok. Ayo cecetakan.
Nggih. Nuwun sewu. Sang Juwita Ratu minangka pangarsa wonten Majapahit. Menawi dipun keparengaken nggih. Sasampunipun kula nglenggahi wonten ing damparing kepatihan menapa dipun keparengaken. Kula tambah jeneng ngaten. Ingin menapa buat? Monggo menawi jenengan menika badhe tambah jemat astu. Boten dados menapa lho, Paman. Boten dados napa? Boten. Asal. Ora yo jejetan. Nggih, Patih Majapahit harya jejetan. Langkung prayogi. Mila saking menika Sang Juwita Ratu. Minangka warangka dalem wonten ing Majapahit boten harya jejetan nanging Patih Lugender. Lugender pramila saking menika sampun ngantos ngersa dalem yasa gaman ingkang ampuh mangun beteng ingkang kandel awit menapa Majapahit menika wonten satriya sakembaran ingkang saged dados beteng ing negari ingkang saged nyirnakaken mangsa ingkang saged damel tentreming Majapahit. Wonten satriya sakembar. Nggih, Banjur menika sinten nggih, Paman? Gatotkaca Majapahit layang Seta, Antareja Majapahit layang Bumitir. Menika saged damel beteng ing negari Majapahit, damel tentrem mengsah boten badhe wani dumateng ngersa dalem minangka pangarsa. Lah ya ngono. Yen ora karo matur. Nuwun sewu Sang Juwita Ratu. Aja ngisi-ngisi. Sak sampunipun panjenengan lenggah wonten kursi gading kencana wonten Kraton Majapahit. Ampun alit ing penggalih. Jalan menapa? Kagem minangkali satriya satriya negari wonten ing Kraton Majapahit. Boten sisip sedaya pangandikanipun Kanjeng Rama. Gatotkaca wonten ing Majapahit, Antareja wonten ing negari Majapahit. Nah, Sumpah lan prastya kula sumpah. Jebabah depani lemah, Serno depani Bantala. Yen kula mati, ngrungkepi bumi aji wonten ing Kraton Majapahit. Sumpahipun satriya Majapahit. Semanten ugi kula Sang Juwita Ratu. Sasampunipun panjenengan menika nglenggahi dampar mesondan wonten ing negari Majapahit, kula badhe prasapa. Sumpah. Sinten kemawon pawongan boten mawas saking mancanegara ingkang badhe ngrontokaken sirahipun negari Majapahit menika kedah nglangkahi wangkenipun layang Bumitir. Sumpahipun para satria putra ing Majapahit. Anak Patih. Kok bisa tahu gemi kados? Sang Juwita Ratu, kula menika salah satu galing satriya boten badhe ngucapi weca jari janji. Kita cedra ing janji. Kapancung wonten saktengipun alanan kula namung tumangga. Menika terus Sang Juwita Ratu. Menawi wonten sisihipun ngatur kula saged dipun pidana pati Sang Juwita Ratu. Bakal tak gemi kados. Aji, Yen nanti kowe ler kok ana ing janjimu, nek bakal kena pidana. namung nyumanggaaken rasa panjenengan. Kakek sinduran. Paman. Sang Juwita Ratu jimat kumpul. Ingsun nyuwun dumateng tiga kekalih. Kersa tiga kekalih menika paring piwulang dhateng ingsun. Mbok bilih ingsun anggenipun kemban praja wonten ing Praja Majapahit menika lir. Sang Juwita Ratu. Kula midhangetaken aturipun Seta lan Bumitir mongko kerasan kalih. Upami nyata aturipun lan kewajibanipun. Ngaten. Nanging Sang Juwita Ratu ampun was lan semelah. Kula dados cagak tuwaipun negari Majapahit.
Wiwit Majapahit kemudi Kang Rama Prabu Brahmatunjung ngantos kalenggan nika panjenengan Sang Juta Ratu ngemudi ing Majapahit. Kula mboten badhe benten-bentenaken kewajiban kula. Angka kalih Sang Juta Ratu. Sinasa panjenengan satunggalipun wanita. Ampun alit ing penggalih. Monggo kula trinulat. Saderengipun Ratu Wadon Majapahit sampun wonten ratu wanita lan rumiyin. Sang Maharani Ratu Sima ing Kelengkaringga. Niku nggih wanita. Nanging kawulane mboten wonten colong jupuk. Ngraos saking ngamulyanipun gesang. Sami rukun, gemah, ripah, loji nawe mboten kirang sandang pangan lan papan. Mila nulata lekasipun Ratu Sima. Swita Ratu Papunden sarta jumlaku. Ngurmasi kula dados parampara sarta saka guru wonten ing negari Majapahit. Kula ugi anggadhahi kewajiban sami prabot ing negari sanesipun. Nggih menika nderek nentremaken praja. Sawanci-wanci negari Majapahit menika kasemya ing aradan. Boten namung cekap para prabot ing negari kemawon ingkang tanjung bergut. Kula ugi anggadhahi sami kewajibanipun badhe bebantu lan bebela umpami wonten payo-payo. Badhe kula labuhi ngantos tumite sing getih ingkang pungkasan. Menika sumpah lan prasangka kula. Mas Prabu Wong lawas. Kanca kawan. Kanca dadunge kanca dadu. Mau sembrono. Aja mendem. Angkutan pedesaan. Kleru. Angkat buta. Ingkit Oh, ikit. Angkut buta. angkat buta angkot buta. Mesti ora pangling. Ora pangling. Ora, jelas ora. Ora. Sapa? Yen kowe ngerti saya sapa iku? Aryo jejutan. STOP. Lamang sute. Stop. Biyen Harya jejetan. Pangkat Tumenggung. Saiki ate ora Harya jejetan. Ingin ketomo. Nyeko. Harya jejetan. Iki nganti kok aku sesuk ora oleh mangkat. Saiki aku nungguh gampar kepatian. Minangka warungku dalem ing Majapahit. Patih elu gede. Malah mutah-mutah. Ora muta-muta. Gumwa. Biyen jenenge Aryo jejutan. saiki wis diangkat dadi Nih. patih. Wis diganti. Diganti. Dadi patih lu kenong. Ora patih lu kenong. Lah napa? Patih lu peking. Lu gendar. Lah kenong apane geder? Dulure. Lah nggih kok sore. Iya ya. Wong padha anune ya padha gamelane. Padha. Angkat lan pangkot. Munggah pendopo tanpa tinimbalan. Karepmu apa? Mun kepare matur. Nggih. Lah kowe ora mau ora bayaran lho. Tebih saking Blambangan. Ngantos kula minggah
wonten ing Praja Majapahit. Estunipun kula nampi dawuhipun Kanjeng Adipati Minajinggo. Sesembahanmu. Uru Bisma. Menika leres. Kang supados nyaosaken Nawala konjuk ngersanipun Dyah Ayu Sri Subositi. Hop. Hop aja dibatutke. HOP. Mandek. Ngertenono. Subositi. Wis saiki wis jumeneng nata. Minangka pangarsa ing negara Majapahit kuwi Sang Dyah Ayu Kencana Wungu dudu Subositi. Dados sampun kapiji dados ratu wonten ing Praja Majapahit. Kawini suda minangka pangarsa. Saniki sampun kersa kula ngaturaken Nawala. Saya kok gelem ketabu pesat. Atoke Nawala. Mantep. Nggih. Sang Cwita Ratu menika wonten utusan saking negari Belambangan kepengin swangsa dalem unjuk Nawala. Selak susukan sak jroning penggalih. Enggal-enggal panganmu mangertosi. Ijuaning Nawala menika. Oh kados mekaten dikeparengake. Iji. Ayo Dodok. Ketok yang golek podok. Jangkah ngombo.
Sausé ngono kedadian Juta Caraka saka ing Blambangan munggah ngaturake ngawol. Niku jeneng satya sing ngerti tanggap ing sasmita, cokat cakut tenggiras trampel ana bebaya teng teng teng. Nanging napa sampun dipun petang bathi lan rugine? Lamun ana kedadian sing ora nyenengake, mergi angkat anggota munggah nyang pendopo. Dadi Caraka munggah nyang pendopo kuwi kudune diayomi apa ditempalani? Ayomi. Diayomi. Lah kenging napa nek kudu diayomi? Kok durung genah perkarane kok njur plang dijotosi? Yen satya anak kula minangka beteng ing negari Majapahit niku jotos dulu urusan belakang. Nanging kudu panjenengan iku mawa petuk. Negara Majapahit iki kedunging kasusilan. Ora kaya ngono kuwi cak-cakan. Nek nganti ana ratrimane wong saka ing Blambangan krana utusan munggah nyang pendopo Majapahit dipiloro. Iki kriwikan dadi grojokan ora mung cukup bondo donya nanging kawula sing ora ngerteni bongkot kucing perkara mesti bakal dadi kembet melu tumindak ing putramu. Kakang, nek nganti ana kedadian sing kaya mangkono, tunggak warwa aku amben. Mati turun. Koyo malah meneng ae. Lah ngono kan kaya ngene geger rewer-rewer. Geger geden kok malah meneng ae. Tar. Matur nuwun yen kowe madhep tengah-tengah. Kowe iso menerke sing bener uga bisa nyalahake sapa sing salah. Ngono. Jenengan leres niku penglamaripun mboten cacakane ta. Iya mergo apa? Yen nglamar iki dudu papan dununge. Mergo iki pendopo lagi wae ana wisudan. Terus Yen to Blambangan iki nglamar papan panggonane iki ana pidaleman Car. Bener apa ora? kula nglereske Lah iya, jenengan. bener ya, Car. Nang lepatipun, ya lepate. Lepatipun menika panjenengan mboten saged jagi asmane Sang Juta Ratu Tumurungu. Aku rasa cukup. Jaga lan asmane Patih Anyar-anyaran Patih Legender. Mongko Patih Anyar, Ratune Anyar. Perkara iki dipirsani negara manca. Kae lho Majapahit geger Ratune wadon Anyar, Patih Anyar. Durung wae jangkep dina selapane dina kok sono perang. Mongko nek rangkat buta ki kok cemparani. Pradul ngesane Wuru Bisma Menajika ora trima dadekake perang. Perang mesti. Korbane perang nek bondo dono pas. Korbane jiwa sing tanpa kehilangan. Kuwi mesti. Nah, mula kula nyuwun sanget diampah beperang. Ingkang putra Seta Kemudir dipun mripe nggih. Mripe anggur mien jagi asma dalem. Yen ora iso tak ripe. Mestinipun saged dening anak mesti bangun miturut dening tuwa ora kata. Ngono. Aku sing eling ke. Cak. Aku sing ripe. Dah. Yo, cek.